Halo, hari ini kita akan belajar mata pelajaran Bahasa Jawa. Hari ini kita akan belajar tentang sesorah. Ing istilah basa Jawa, sesorah uga diarani pidato utawa medhar sabda. Sesorah utawa pidato ana werna-werna jenise. Setunggal manut kebutuhan, kalih manut kahanan, kaping 3 manut ancas utawa tujuan. Tuladhane pidato ing antarane yaiku pidato ing upacara adat Jawa, pidato ing acara masyarakat, pidato ing upacara Hari Merdeka, pangetan Dina Kartini, Pramuka, Hardiknas, lan sakpiturute. Ancas utawa tujuane pidato iku wonten 3. Ingkang kaping setunggal inggih menika menehi informasi utawa keterangan. Nah, tuladhane inggih menika pidato laporan panitia. Ingkang kaping kalih inggih menika menehi hiburan marang pamiyarsa utawa nyenengake atine sing ngrungokake. Tuladhane inggih menika pidato ing dagelan. Ingkang kaping 3, mbujuk utawa ngajak supaya sing ngrungokake percaya lan nindakake apa sing dikarepno pamicara. Tuladhane yaiku pidato kampanye, demo masak, khotbah, lan penyuluhan bab kesehatan teng masyarakat. Niki tuladhanipun teks pidato utawi sesorah. Nah, menika wau penjelasan singkat bab sesorah utawa pidato. Matur suwun, jangan lupa like and subscribe.